Sinden-sinden maskot warga Laras ya almarhum Ki Sena Nugroho. Sing melejit ya loro iki. Nggih. Seneng ya Mbak Dilalah nggih Pak Seno memunculkan Dilalah kita berdua saka sinden terus saiki ya iso srawung karo pertunjukan wayang pirang-pirang dalang, berbagai macam dalang, iso srawung karo wiyaga sinden ngendi papan niku saya bersyukur sekali karena almarhum Ki Sena Nugroho. Alhamdulillah nek niki wae nggih kula sempet merebes milih nangis. Isik kelingan terus ya. Iya, maksudnya pertunjukan seperti ini aku kangen gitu loh, Mbak. Apa Mas kangen karena kita kan sekarang jadi ngisi kayak gini gitu. Kangen wong ben-bengi sampean tanggapan kok kangen. Maksudnya gini loh. Benceto. Tadi kan jenengan pakai garapan warna-warna gitu toh. Terus saya tuh kelingan zaman biyen zaman Swargi Pak Seno tuh juga seperti ini pertunjukannya. Terus pengen duduk di sini ngerasake kaya mbiyen meneh ngenten lho. Nek saiki wayangan, terus omong-omongan, terus jajan. Terus komen njaluk tulung sapa kon jajake golek-golek panganan, gawa rene, ngemil. Membuat kita kangen. Tapi wayahe serius tuh kita udah siap-siap make wis dipegang ya, Mbak. Dipegang. Nek arep mangan yo kok sik bar iki arep metu garapan iki langsung iki jalan ke sikik lah gitu. Kangen seperti itu suasana seperti itu terus tadi sempat kelingan Pak Seno terus cerita-cerita kok nangis di situ. Oh ya nangis ki maksudmu apa bayaramu kurang apa? Sing jujur ya. Le nangis mergo dasar rene ben dimbui kok. Mergo sawerane iki kurang enggak. Ya nangis karena kangen aja. Ngeten Mbak, kula mboten nutup mbuntu talingan. Pak Seno adalah pencetak generasi penonton wayang era milenial. Nanti sakniki cah nom-nom teng YouTube nih do seneng wayang itu adalah perjuangan dari Ki Sena Nugroho. Mula nggih swarga langgeng kagem Ki Sena Nugroho. Allahumma amin. Amin nggih. Saiki iki lho. Ben kowe ra nangis ae sawerane nyok 200 lho. Bajeng loncat nggih. Saestu to iki. Nggih, iki saka owner audio. Setia. Nggih. Siap. Mau tak kowe? Ya gelem. Gayane lewo-lewo. Ora le. Aku paham omahmu adoh dhewe. Terus. Ya aku ndek ning bandara masalah iki Kulon Progo iki Sentul. Wah, Tatin berarti lek ngetani adoh tenan nek ngono. Nggih, tebing nggih niki nek ten mriki niku sekitar 4 sampai 5 jam perjalanan. Hah? Kok cepet men? Ya? Itu ane cepet lho. Lewat tol. Lewat tengah. Lewat tol. Oh, kok lewat tol ya? Mau lewat tol. Oh iya. Nek biasanya 5 sampai 6 jam. Ya enggak mesti tergantung iki gawake sik sa. Gawak aku kok mbok goleki. Nyuwun dibetakke nggih. Wedi aku nek gawonmu. Nggih. Dadi gawane Bu Kesi ku bablas kuwi engko. Kon mboten apa-apa, Bu. Mang nggih. Lho, adate kowe iki lek enek sawirane jan le menyerang ora umum saiki apik men. Nganu. Delok jam. Ora, dasare aku ora kulino dadi wedi nek kulino ya tak ngono tenan. Mulane kerep-kerep ngejak kula mengke sawerane jenengan dadi ana dhuwit nang kono ki ra bakal ana nang kono ki. Ngopo kowe nyapa tak aku iso urusane dhewe ora apa-apa ngono kuwi. Kok ya ora dilebokke tas ngono dadi nek tak jupuk weruh. Wis dijatah dhewe ora pareng kaya ngono kuwi. Jenengan iki apa kurang sugih? Kurang. Oh ya wis. Ya wis PN kono, PN. Ha iya. Kowe iki kan biyen tak titeni jaman Pak Seno nang anggere nek wong duwe, nek wong mampu duwe dhuwit ngopo ta mesti cerewet ngopo? Loh, kan itu haknya siapa yang menembang? Loh, sampean ora ngerti to mau. 1.500 kok Pak Dasar. 500 dalang, 500 Tatin, 500 Elisa. Kan pas sudah. Lah itu yang kemarin, Po. Hah?
Yang kemarin apa yang mau? Ini baru saja. Oh, iya. Yang kemarin sudah aku masukkan ke kotak amal. Oh iya. Amal mana? Amal jariah no. Ya wis PN ra apa-apa aku ikhlas. Ya kudu ikhlas. Ya jan jatahe dalange. Ngene lho awakmu ki kok ngomong ngene to mau apa wis lha sampeyan ora tau ngejak awakmu yang gertak WA di telepon Bu Kesi mboten saged. Lah jenengan oleh ngejaki ya mbok kira-kira jadwal kula sing selong ngoten lho. Lek selo tak seseli ya. Ayo. Alah ya, ra apa-apa dicoba-coba ya. Ayo, tak tes tak sebule sik ora ya. Kaya Mas Udin mau. Mas Udin ini, Mas perutmu ketok lho Mas. Nek nggon sing nyelempit tuh Mbak tapi Kakimu ya ketok lho Mas kakimu. Tutupi Mas. Mengko nek ana sing ingin lho Mas. Ngene lek Madangkara Mas Udin sing gampang, lek Warga Laras lek Mas Solikin. Mas Solikin nggih. Iya, mirip padha ngono kuwi. Ah beda nek iki ketoke klecam-klecem oh. Sik, nggih, Mbak Elisa aku tak nyuwun tulung ini Mbak Misaki ini kenapa kok moto nulis. Gimana sing luwih paham? Apa iki? Mau dinaikin apa enggak? Enggak diterangkan Oh, saja. diterangkan aja. Iya. Mbak Misaki ini kan sedang meneliti tentang wayang, terutama dalang perempuan penelitiannya. Nah, dalang perempuannya itu salah satunya saya. Terus saya itu kan selain dalang, saya lebih sering jadi bintang tamu. Jadi kita membicarakan tentang era ini, kenapa kok sinden berdiri, terus bagaimana komunikasi sama dalang, apa yang dibicarakan. Nah itu direkam sama Mbak Misaki, dicatat, dijadikan penelitian, salah satunya pagelaran panjenengan Pak Yoyo gitu. Jadi saya jenengan ini untuk materinya dia. Materinya Mbak Misaki. Dhek wani ngetokne dhuwit piro ngono kuwi? Ah, kowe wani bayar piro? Cuma ya basa Jawa. Dong ora basa Jawa. Dong iki raketang setetek-setetek iro do nyampe. Setitik-setitik. Setitik kok setitik. Ngerti. Bahasa Jawa ngerti ya? Oh, tapi sing ngoko-ngoko. Wani bayar piro ngerti ra? Wani bayar piro ngerti artine ra? Nah, kowe wani bayar piro? Wani piro? Guyu. Enggak, ini yang jelas dia malah membantu kita menjadi mempromosikan budaya Indonesia di mata dunia. Kemarin habis dari Filipina juga menceritakan tentang wayang kulit, diseminarkan, diceritakan di Filipina juga dapat apresiasi bagus se-ASEAN. Wah, gitu. yang diceritakan wayang kulit Indonesia. Wayang kulit Indonesia. Oh, tepuk tangan untuk wayang kita Bapak Ibu. Mbak Lho kaya ngono Misaki. kuwi. Nah, nanti tekan ke Filipina barang ora. Siap. Ayo, coba kaya apa? Haji loncat, Mbak Tatin. Nggih. Heeh. Ngangge bawa. Pelok. Hah? Pelok mawon. Belok, oh iya. Coba kaya apa? Nggo bawa apa? Hah? Angge bawa. 200 sih nggo bawa ora nek cara kowe aku mah. Biasanya piye hitunganmu? Nek 200 ora. Nek 500 nganggo. Dan sinden matre tenan iki ora hitungane nggih. Kula manut panjenengan nek langsung nggih langsung mawon nggih. Oh ya wis. Niki jame pun mepet. Ora isih jam lho. Iku iki urusanku ngopo kowe muni mepet-mepet lho. Mengke ndak critane mboten butul. Lah ngene kok nggih kentrungane rampung kok ya. Ya wis lek langsung monggo, ayo coba kaya apa. Mopat. Ayo nggih. Molu jerolu cici. Ayo. Ya toh. Jogete lho ya ora ketang mung dadul-dadul. Ayo. Ngece ternyata daldul-daldul pada iki. Lah kuwi nyawang kowe joget ya alah-alah kaya ngono nek larang men. Grundul, ndul. Bar kuwi terus ngene iki lho. Sing marai wong penasaran ya ngono kuwi. Alah, Dadi entuk. jogete sithik ning piye ngono lho. Oh, Daripada banter ning ora menikmati. Layak ya Pak Dasar langsung sedekap karo wah bukan main. Salah satu bukti. Ah iya bukti ya. Atur nuwun nggih Pak, tesih wungan nggih. Nggih, pokoke nek kula dereng mantuk jenengan nggih mboten nangsal kondur. Terus ngopo hubungannya apa? Ya kok Mbak menawa Mbak menika nggih tembas bensin. Ora tenan. Aduh. Matur sembah nuwun, pokoke nggih Mak pun peparing rezeki dateng kula lan kanca-kanca. Nggih. Kanca-kanca. Kanca-kanca. Santoloe kanca-kanca. Iya. Monggo bajing loncat. Yo.
tetapi tanah undi takkan kai kadian dasa parwa negara alengka Raja Prabu Dasamuka Narusan
Tatin lho nakalin lho. Aduh. Piye ngop endi to? Endi ndelok. Alah, ojo. Ora weruh. Senengen kowe engko. Madepe rono mbok madhep rene aku ben weruh. Ora apa wayang golek bake angel, Tim. Penak wayang kulit. Hah? Wayang kulit lek cekel langsung cek ngene iki. Jane ya penek wayang golek lho. Lah dadak ngrogoi kaya ngene iki. Ora malah tanganmu mlebu ora dirogoi ora iso obah dek. Ngono kuwi. Mulane wayang golek iki anu to, jogetane rak meng ngene-ngene iki to. Heeh. Regane grisi kuwi. Grisi ngapa? Ngono lho. Mergo dirogoi ya. Ngene ya Tim. Mergo dirogoi. Iya. ya. Soale kan di Ah iya, ini janjane ngene iki ora purna lho, Tin. Lah nggih. Kuwi rene buktine ngene iki baru dibuka ora enek apa-apane lho. Oh iya. Kayu kaya ngene iki. Ngono lho. Nek wayang golek dirogo ora anak papane. Nek ngono sah. Menawa tak rogoi sah. Kaya gelem dadi wayang golek ngono. Pamane pas Pak Yoyok ora nggawa ndilah golekan isuk-isuk ngono kuwi. Kowe jejere Pak Yoyok ngene iki. Oke. Soale drijine nakal nyekel ngene terus di ngono lho. Ora aku kan gawe kaos tangan to lek awakmu kuwi. Lah ngapa? Lah nganti aku najis. Padake apa najis. Sik iki jajal apiten Mbak Umi Hafifah apiten. Ayo Mbak Elisa. Anjir, lah yo iki ket mau kok ora ditampilake lho bintangnya. Pancen sing apik-apik mesti tak kerek-kerekne kok malah. Kok kerek-kerek arep dhewe arep mburi dhewe. Digawe keri to kok kerek-kerekne. Ayo, cara Blitar dikerek-kerekke. Dikereki tekan dhuwur kono kerek. Iya. Heeh. Kengencang Mbak Umi. Sugeng ngenjang Mbak Lah Lisa. wis gedene sakmene ya Mbak, nek ndelok ning nggon YouTube lah ya isih cilik kae lho. Bener. Nggih. Saiki wis sakmene. Umure wis pira saiki Sekarang 20 tahun. 20 tahun. Mbah wi wis iso gawe cah cilik ya. Katene rusak tenan lambene iki ora. Maksudnya biyen cilik saiki iso gawe cah cilik ngono lho. Lah enggak cah cilik piye maksudnya? ngajari Ngajari diulang gendong cah cilik iki wis iso ngono lho. Wah iki. Tuh, ngono Ane ora sah. lambene Tatin kudu dipondokne iki kaya. Ngapa to? Lah ya kon jenenge apa nek momong adine apa momong nek gawe cah cilik? Ya ora, ya momong gawe cah momong. cilik ora. Ning ya iso ta, Dik? Insyaallah sakit. Lho iso. Loh. Ayo syukur to Om lho sana perkembangan. Kita ketemu Mbak Tatin wis. Kantun madosne pacule. Oh iya. Nah, wi. Aku ora marahi lho. Porong nemu ta seprana seprene. Belum, Mbak. Iki biasane iki Umi omongane alus apik lho. Gimana dipancing-pancing karo Tatin iki rusak iki. Iki pomo Tergantung benbengi partner. Tatin iki melu terus. Walah, sindenku mesti reget kabeh omongane. Ora yo. Yang penting anu kalau sebatas omongan enggak apa-apa yang penting Nggak apa-apa. iya, jangan dilakukan ya. Iya. Begitu. Ayo saiki nembang sik. Ngerti Ayo. napa? Suwe ora ngetokke kae lho, Nduk. Nyidra Asmara. Coba kaya apa? Karyane Mbahmu Blitar. Ayo. Nah, ula tampar kae. Coba kaya apa? Bawani pangkur. Metik seri. Ayo. Yo, Om. Matek seri angkleng darma ana cerita tingkae ula engkang samya jemburaya jenenge ula tampar wani gonjak garwane sang maha wiku Nono
Anenggih kinaga raja sasilih nyinaga Terima kasih. Umi Afifah. Nuwun. Ya saiki terakhir Mas Taslim munggah iki. Men dijero karo Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Iya. Mau ono sing ngersake Lintang Asmara. Kaya apa? Ayo Kak. Ngayahi ora dikrubut loro. Iki ayo coba. Naik. Nah iki tetep kuat. Berpengalaman. Nggih. Iki kanca campur sari ya iki, ngono Mbak. Heeh. Waduh. Lirikane medeni ayo. Iki dadi cewek ya cantik ya. Ayo. Cekike lho. Ya ini ya bagus, resik, Bagus, suarane resik. apik. Ayo. Sae. Sugeng enjang Mas. Nggih. Nggih, menika Mbak Elisa nggih menika nggih. Udah sering kita ya. Iya. Kan sering WA nah. Ketok eleng ngematke aku sajak piye ngono.
Aja ngono to, Mas. Mau nek aku ingin lho, Mas. Aja lek ingin getun kuwi kok, Mbak. Lan apa? Hah? Lan apa? Lho iso aduh opo sulap iki. Oh, alah. Lintang Asmara. Lintang Coba Asmara. apik lek iki mendhi. Ya, coba kaya apa? Ya. Mas Taslim versus kaya Mbak Lisa dan Mbak Tatin. Oh iya, yo Mas Noval Cahyati. Yo. Siang pantara ratri mung eleng manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Yasulasti. Rasa kangen hang liputi Bintang bulan dadi seksi Upayane bakal balenjani Janji sepaya mati sepaya mati Wong ayu tresna mungkin arya tama sasajroning patiku. Wong bagus santep narasa atimu tresnaku tulus rening kalbu Senajan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal seno. senajan nyawa oncap sakaraka wis tresna Tatin Dedak Elisa Orkanus Alesso Taslim Taslima Siang pantara ratri mung eleng manis sing ati setiap batan anduweni marang sang Yasuatmi. kangen hang liputi Bintang bulan dadi seksi Upayane bakal balenjani Janji sepaya mati sepaya mati
nuwun. Mbak, makasih. Wes, Pak. Wes. Iya, iya. Maaf ya. Suwe ndak kapok. Ayo, aku seneng sing suwe. Anyelne tenan bocah iki. Mas sesuk meneh-meneh nggih. Amin. Nggih. Mugi-mugi insyaallah saged pinanggih malih. Dinan kali Mas Tulus Gian. Nggih. Salam nggih. Teng tol ngati-ati. Ya, ujung waspada, aja nganti ngantuk, nek ngantuk leren. Siap. Nggih. Ya wonten lepatin nyuwun pangapunten saestu nggih. Biasane lek dinten ngene mesti wonten lepate kok ditutupi Ya iki kan biasane. ya engko ndak Biar sopan. ndak weruh kolam renang. Kata kelepatnya pangapunten lho. Nggih. Nggih, sehat selalu nggih, Mbak. Makasih. Amin, sudah amin, mendukung. Cik. Lanjut lagi. Mbak Lisa, lain- terima kasih. Ya, saya juga terima kasih banyak. Saya selalu Ayo, akan Gus merindukanmu Arba. kapan saja. Aku ora, Pak. Aku ora. Wah. Yo ya, yo. Iki arep perpisahan dadakake mulih kok dadak muni kata-kata niki lho. Merindukan dalam pementasan. Mentasan. Kilo pikiranku wis aneh-aneh iki kata-kata. Terima kasih, pokoknya terima kasih. Selamat sukses kagem Ibu Nyai Ismi lan ugi Bapak Arba. Sumrambahipun ingkang dipun khitanaken mboten langkung dumateng sedaya para sutresna budaya. Mugi-mugi sedaya pikantuk berkah saking Hyang Agung. Sang Bima Suci anggene madeg Brahmana gawe geter gawe geger ing jagat. Ya nggih to.